Pripun bos? Awak dhewe entuk proyek cabutan sing nganggo klambi warnane ijo. Jadi tugasmu njupuk tumbal saben ana wong liya lewat cabutan sing warna ijo. Dadekne tumbal. Oke. Oh, Loh, kok ijone tukang ojol kabeh piye tapi? caramu sing klambine ijo-ijo bos. Maksudku klambi ijo kuwi dudu ojol. Lah nek ojole mbok pateni kabeh dadi sepi sing duwe restorane. Dadi ra kacek kesugiane no. Wis balik nang arep ojol iki on. Oh, oke bos. Halo abang ojol. Cici. Tenang abang, engkau tak balik ke panggonanmu. Dasar on. Wah, dasternya apik. Regane piro ki, Mas? Regane 100.000 bu. Larang men, Mas. 80.000 iso ya, Mas? Waduh, ora entuk bu. Bahane wis apik kuwi bu. Walah, bahane tipis ngene ki patute regane sing murah, Mas. Nek lu 50.000 wae piye, Mas? Sorry bu, ra iso kurang maneh bu. Regane wis grosir rego pas. Lah mong toko sebelah wis enek regane 20.000 ya wis entuk lho, Mas. Nek 30.000 wae. Penangganan. Aduh, ra iso kurang bu. Ya wis, khusus ibuke nek tak murahke maneh mung 90.000 wae bu. Mong 90.000. Dih, regane jek larang ki, Mas. Dadalah. Lho ki regane online luwih murah. Mong 20.000 tak wis entuk, Mas. Ya aja dipadhake bu. Kan barangnya podo, Mas. Kaya ngene barang. Tapi kan bang klambine wis beda bu. Heleh, Mas. Ya wis aku mau nonton tok. Demok klambine. Aku tuku barangnya yang online wae. Wis entuk rega murah. Suwe men mah. Wis mulih wae mah. Ya, mulai wae ping. Masih tuku ya, Mas. Rega larang bahane kaya ngono ra entuk. Dadi bakal lebih medhit, Mas. Dasar mbok karo anak padha laknute. Bosen aku dolanan HP terus. Enakin apa ya? Aku lagi bosen ki. Nek dolanan jalan kuwi Cuk. Oke. Tumbale kuwi ya Cuk. Ya wis karepmu. Jalangkung pulang tak diundang datang tak diusir. Jalangkung pulang tak diundang datang tak diusir. Kesempatan pembalasanku gara-gara baby sirahku buta. Balas dendam aku. Kowe meh balas dendam karo aku. Setane jane aku pokoke jane sing guyu aku ora kowe. Ayo, ndang balas dendam. Cak tangi iki enek degan panas-panas ngene iki enake nyeruput degan. Ndi. Sedot. Aku wedok dudulan iki. Masmu aneh ta? Mbah mudeng nang gagas. Sedot bang sedot. Enak Wah, kunti
kuntine gak nemen mati Ci. Batak kelapa iki dinggo apa ya? Bancaan. Rizky syukuranipun Mbak Kunti naik status dari kuntilanak jadi sundel bolong. Jadi mohon doanya ya. Dasar makhluk laknat. Berisik wae. Lagi enak turu ganggu wae. Sak sirku to. Ra kena. Aseme jurus anyar nembus pandang. Ono bar entuk jurus tembus pandang. Awas wae tenane balas dendam aku. The next day. Ki, tak kei panganan nggo kowe. Nek wis rampung mangan, tajak ning kuburan. Oke. A few moments later. Kebelet ngising. Pangane mau bokek yo apa topi. Ngisingnya ning dia. Kowe ngerti kucing ora, Cok? Lah kowe ngisingo ning kuburan. Sing kuwi. Pertama, kowe garukan tanahe kowe. Terus tanahe mbok balekno neh. Ya wis ben nimbun ning kono wae. Halo abang. Kempangi sing nang kene sik ya bang. Aku wedok dudu lanang. Wah, kek ngopo ki ngising kuburan bekas awakku. Ayo ngising nang kebon, tutupi kodong breng pen garing. Tarunge kawanen, Cok. The next day. Rene, komposite limited edition. Bahan berkualitas luwih kena apik pol. Mangga, dituku war. Aku tumbas, Mbak. Dasar makhluk laknat.